Nggih, matur sembah nuwun merdeka, Nduk. Iya, Pak. Alhamdulillah ya, Nduk ya. Puji syukur kunjuk ngersani Gusti ingkang Maha Agung dene awak dhewe bebarengan karo paguyuban warga laras kalenggan iki wis kelakon sowan. Sowan ana ngendi iki, Mak? Iki sowan ana ngersaning para pepunden lan sanak kadang ingkang lenggah ana ing Pilangreja nglipar Gunung Kidul kene. Mula sadurunge maturake akeh luwih dhisik ngaturke sungkem pangabekti dhisik kula katur wonten ngarsanipun Bapak Lurah Pilangreja sak perangkatipun ugi Bapak Panewung Lipar, Ibu Panewung Lipar. Sedaya lan sedaya para pepunden lan salam taklim kagem kadang-kadang ing Pilangreja. Ugi matur nuwun katur Ibu Darmiati. Ibu Darmiati iki sih sapa to, Mak? Bu Darmiati iki ya piyai kene ning asta ning London kono. Ning luar negeri. Ning London. Iki ngepasi kondur lan kepareng iki mau ngampirke kanca-kanca warga laras. Mula diaturke matur nuwun kagem Bu Darmi. Iya, Mak. Banjur iki ujube apa? Dalam rangka apa to, Pak? Ujube Pilangreja ngadani merti desa utawa rasulan. Oh. Rasul Pisang Reja nglipar. Ya Rasul, Nduk. Kalenggan iki para pepunden lan sanak kadang Pilangreja iki ngadani rasul utawa merti desa. Lah, sing baku jupe wayangan bengi iki apa? Ayo dijupuk intisarine, munggo hikmah lan tujuane, Nduk. Sing mbok karepe iki kepiye, Mak? Nduk. Rasul utawa merti desa kuwi adat budaya sing ujube mensyukuri nikmati Gusti kang wis diparingake marang awake dhewe kabeh, utamane warga ing Pilangreja kene. Sawise taun-taun kepungkur ya warga Pilangreja wis keparingan sehat, bagas waras tias bagya mulya lan wis kaparingan pirang-pirang rejeki lumantar wulu wetu kabeh wajib disyukuri ben kabeh dadi berkah, Nduk. Iya, Mak. Lan sing luwih wigati warga Pilangreja kejaba ngadani rasul nanging bengi iki uga wungon bareng-bareng nyuwun ana ngersane Gusti Kang Maha Agung nyuwun supaya taun kang lumaku iki warga Pilangreja tansah pinaringan rahayu wilujeng rancak nggone padha makarya. Para warga ugi saya wimbuh supeket rumaket sumuyup caeka kapti guyub rukun samat sinamadan lan inggih kanthi semangat kebersamaan kegotong royongan menika mugi-mugi saged ambabar kanugrahan katentreman kabagyan lan kaendahan tumrap kita sedaya. Amin, Pak. Utaminipun dhateng warga Pilangreja saya maju dusune saya reja bagya mulya. Amin. Nduk, ujube kabeh wis diaturke. Nanging kejaba saka kuwi mestine Bapak ya almarhum Kisna Nugroho mbiyen ya asring ditimbali mayang ning Pilangreja kene lan sak kiwa tengening lipar kene iki, Nduk. Pramila kula ingkang pinangka dados wakilipun keluarga Kisna Nugroho mbok bilih nalika bapak kula anggenipun caos panglipur dhateng panjenengan sedaya menika kathah lepatipun saestu nyuwun pangapunten. Pramila matur ngersanipun para pepunden lan sanak kadang lan ugi rencang-rencang karawitan warga laras nyuwun wekdal sekedhap kemawon kanggo sumene kintun donga kagem Bapak almarhum Kisna Nugroho. Mugi sawanipun Bapak kula dipun tampi sedaya amal kasaenanipun, dipun apunten sedaya dosa kalepatanipun. Mugi dadosna seda ingkang husnul khotimah. Khususan ila rohi almarhum Kisna bin Suparman. Al-Fatihah. Amin. Cekap matur sembah nuwun. Nduk kabeh wis diaturake. Lah saiki mung kari seneng-senenge. Caos panglipur dasari bengi iki Pak Lurah lan warga Pilangreja kepareng nimbali awake dhewe lan boyong kanca-kanca paguyuban warga laras. Lan iki ya ana bintang tamune iki.
Ana bintang tamune Mak. Ana. Wis ayo bintang tamune gek diaturi jumeneng. Monggo Mbak Tati lan Mbak Elisa katuran jumeneng. Monggo spote kanca-kanca. Nggih. Sowan kula macange Yulimbo. Nggih. Sugeng dalu Mas Gading. Sehat to Mas Gading? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Piye rasane iki mayang bareng kanca-kanca le rawuh iki tumplek blek saoke wong tur ngajeng piyambak niku kakean ibu-ibu lho. Saking tresnane karo Mas Gading iki. Nah, luar biasa. Luar biasa pokoke mriki, Wah. Seneng ora ana ibu-ibu sing nonton? Wah, seneng banget kula. Nggih nyuwun tulung ibu-ibu wonten ngajengan piyambak. Menawi saged radi mundur sekedik terus mbok menawi saged lenggah terus sing wingking saged ketinggal ngaten nggih. Saged ningali leres nggih Pak Hu nggih. Nggih niku sampai menek-menek niku se wingking mesakake. Muga menek-menek pas kepoyo wah ora. Lah ya mesakake sing ngisor ya Mbak. Ya nek umpamane arep nek ajeng lenggah alon-alon nggih mungkin tak nglingguhi kancane. Soale iki wis ra iso obah Ra iso obah saking lepet-lepetan pengen delok Mas Gading jebul baguse ketho wis do dirasani ibu-ibu. Wih to Mas Gading jan bagus gek suarane wis apik suluke barang. Gemes ya Bu. Carane nek duwe anak kaya Mas Gading piye rasane? Wah, bombong seneng pengen jiwet ya Bu. Kok duwe anak to? Aja lah aku nek dijiwit semono kae ya biru erep awake. Lah iya, ane saking bombongnya saking senenge kok karo Mas Gading. Ya luar biasa ya sing nonton diane tumplek blek. Oh iya tumplek-blek. Tumplek blek. Tumplek-blek. Tumplek blek. Blek. Ora black nek black iki wadah kerupuke lho. Lah iya maksudku kuwi saking oke menika dilalah streaming nggih kathah penonton wonten Pilang Rejo Melumpuk Sedoyo wis ra ono sing absen iki carane rasulane sukses iki. Saoke wong nggih luar biasa Pak Lurah lan terutama sing saking Jakarta Ikatan Keluarga Pilang Rejo ya dari Jabodetabek yang rawuh sini memberikan support besar. Ki bukti ya Mbak, mbok merantau tetep eling karo desane dhewe. Terus Bali rene. Bali rene ora kok mulih ya meneng ngongkang-ngongkang ora. Ana acara apa ning desa ya urun ana duit ya duitnya. Ana tenaga ya tenaganya. Buktine Mas Gading door press saoke-oke. Nggih, door press. Luar biasa. Niki nggih nganu Mbak Elisa ngaturke panuwun katur Bapak Gubernur melalui Kundo Kabudayan Daerah Istimewa Yogyakarta atas fasilitas pewayangan malam ini. Nggih, matur sembah nuwun. Bapak Gubernur disupport menika. Nek mboten disupport mangke ndak wayange saya mengkeret, saya meredup. Nek disupport karo Pak Gubernur kan ning ndi papan berbagai titik dalange sapa wae sing penting wayangan. Iya.
Ya, ning Jabodetabek nek awak dhewe wayangan ya, Mbak. Dalange sapa wae wonge mesti do melumpuk nonton. Kon paling akeh saka Gunung Kidul. Wis, saoke wong kuwi saestu. Luar biasa. Buktine mereka berarti semua mencintai wayang kulit, mencintai budaya. Budaya. Nah, kowe urung apa bage binage apa-apa ngono Lah lho. kowe omong terus ora kena diselami kok. Mbah aku nek le mayang Mas Gadengi bateraiku carane biasane mung siji iki Dadi- baterai papat. Pret. Lah ya wis mulane aku mengenggi wae wong ra entuk nggon kok ket mau. Ya saiki tak wenggon Ya, no. aku tak omong Kok gedene semono mosok ora oleh nggon. Lah ya to Mas. Ayo. Piye? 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 Kepiye gede apa cilik? Wis manut. Aja dadi rawani. Sugeng dalu menika Mas Gading, Mbak Limbuk, Mbak Sugeng Canggih. dalu, Mbak Tatin. Sak menika sampun mayang malih. Nggih. Sampun kendel. Alhamdulillah. Biyen gek cilike anggur weruh wiyaga apa sinden, Mas Gading langsung mlayu Mlayu bagat. isinan Isinan ya. biyen ra nyangka babar belas nek saiki kok dadi sakmene gedene wis iso mayang Lah ya. nyuli bapake. Bapake. Kowe ya tau ngedusi Mbak biyen. Heh? Wis tau. Kelingan ora Mas? Tak Wah, kelingan ayo. Mbok aku didusi meneh kala-kala ki. Waduh, nek saiki didusi ya tak. Tadi cilike ya ngerti ya ta jaman cilike. Nek biyen dik cilik tak nggo dolanan ra apa-apa. Apa Oh, iki lah ngono gondolanan? ta. Ciduke iki lho Mas. Oh, lah ra ngono. Aduh, ora. Piye lek mau ngedusi gebyur njupuk Gebyur. sabun. Sabun. Alah bagus saka dhuwur, medhot. Aku nek ngosoki nganu kok Bon telaten. kelek. Nek ngosoki karo ditapuki kok aku ki. Ayo ngene to. Ngono. Salah. Ora ya kae iki ora tak tapuk mergane iki tanda sayang iki kan Oh, warna-warna. alah, ngono. Ono ki kang saking biyen gek cilike jan ngeyele ra jamak-jamak. Saiki wis Ayo. gedhe, wis mayang, wis bagus, wis metu brengose. Lah nggih. Hmm. Brengos wae ora. Lah yo jenengan Kak isin meneh iki isin meneh lho, Mbak. kok malah ambruk? Apa? Kok malah ngambruk ngapa? Ora Loh, apa-apa. Ya kuwi kan Wis metu brengose mau lho. lah iya lah. Lah iya. Madhep rene lah. Lah, to. Heeh to. Ana brengose tipis-tipis. Ono. Ayo. Ono sing kandel barang rambute kandel iki. Rambut iki lho ngene iki tutupi blangkon ora ketok. Oh, rambut. Rambute Ket- kandel. Nek rambut dhuwur jenenge rambut. Hmm. Terus nggon kene nggon mripat jenenge. Apa? Alis. Alis. Terus idep. nggon iki heeh. Terus nggon kene. Sorry Rom. Brengos. irung. Terus yo Mes. misar lambe. Apa Jengkol. jenggot? Heeh, terus nggon dada. Apa ora ngerti aku? Simbar. Ah, simbar. Simbar terus ngisore. Sore wulu cumbu. Mulus sampe iki ngendi? Iki lho, jempol. Aku ora mampir terminal. Wis ya. ora rasah. Arep tak warai kok malah ra gelem. Semoh aku. Urung gelem. Rame iki nek ora rame ora apa-apa. Lah ngapa maksudnya nek dhewe-dhewe gelem ngono apa Aku piye? ora iya no. Weh, weh, Ora ono sing ngerti kok. maksudnya ya gelem karo aku. Ora. Piye ta? Ya wis sanane ngono wae. Saanane nek gelem ya karo Mbak Elisa iki, Mbak Elisa ya urung duwe bojo. Wah yo adoh banget. Nek ora ya ditawakke ibu-ibu sing ajeng duwe mantu Mas Gading monggo. Monggo Bu, menika tesih legan. Bobote pira? Maksudnya kok tekan bobot? Lah yo ngono tak tawakke ngono lho, tinggi berapa, berat badan berapa, ngono Oh. kan sing ceto to ben komplit ngono lho. Nek Mas Gading dhuwure 100 piro, Mas? 170 170. telu sekitaran semono lah. Wah, Lah, dhuwur banget. tenan ya. Berarti karo awak dhewe wis ngungkuli ya. Mongko pas mbiyen zaman supet kae sadurunge supet tuh alah isih sakmene saiki wis Kandhani. ngungkuli ya. Ah, seneng. Kandhani saiki wis ana brengose kok ya. Sono Statuse wis cewek terus. Lho lah kepiye to? Ya wis wayahe kok ya Nah, iya. saja. Kowe kuwi sing wayahe kok urung ndang. Aku ora kesusu kok. Kowe selak pengen nyumbang apa piye? Kok nek silak tuwa lho, Sa. Ya ora apa-apa. Ngene iki Dewe-dewe. nderek ndedonga kagem masyarakat Pilang Pilang Rejo. Rejo. Nggih. Mugi sedaya tansah pinaringan sehat. Amin. Nggih. Lancar rezekine. Amin. Amin.
panjang rezeki, yuswa. rezeki ingkang berkah barokah nggih. Amin. Mugi tansah guyub rukun ngenten iki lho Pak nggih. Dadi Nggih. ora gontok-gontokan najan to ndelok uwel-uwelan ngene ning tetep oke. Tetep oke. Sing do merantau ya paringi sukses. Amin. Ning manggon perantauan paringi duit sing akeh, bali iso mulyake wargane. Amin. Ngono. Apa nek sing urung didongake? Nganu pedagang. Pedagang. Paringi laris anggone dedogongan. Amin. Apa? Dedagangan. Anggone dodolan kok Dodolan ding. Nah. Dodol sing jemek-jemek lho. Ya kan kan dodol tok iki dodolan. Dodolan. Dodol ora dodol. Dodol. Dodolan. Lah nggih. Sing petani. Hah? Sing petani. Sing petani paringi subur tandurane. Amin. Kulake iso murah tur didol ya laris tandurane. Terus Apa neh? Sing pegawe. Sing pegawe ya paringi munggah pangkate. Sing do durung kagungan pedamelan nggih mengke paringi lowongan, paringi pedamelan. Amin. Sing dorong duwe jodoh termasuk aku dhewe. Ndang entukno jodoh sing pas. Nek ra pas kan ndak dadak ganti to. Kok kaya klambi wae Apa-apa iki ra pas. kudu pas. Lah iya to Mas Gading. Sowan mriki Pak Lurah, nggih, Pak Naryo lan sederek-sederek sedaya mawon. Nggih. Menika mengke ngaturaken panglipur setunggal mboko setunggal. Nggih. Mau sampun kathah layang-layang kangen. Nggih, niki. Saking warga mriki, saking panitia lan saking WhatsApp nggih wonten. Monggo Mas Gading niku banyak surat-surat Ah niki dibaca. kathah mbok dibantu membacakan, Mbak. Kula, Mbak. Oh iya le. Niki 3 mawon pun. Pun mboten napa 3 mawon niki. Tiga mawon tok pilih sing tipis-tipis iki. Ora. Sing kandel deleh kono. Ora iki lho. Kok cuk ngono kuwi. Ra ngono kowe mbiyen ro bapake wis kaya ngono saiki genten nek Mas Lah, Gading iki- ki sing calcul ngono lho. Iki ki anake mah luwih parah Bang bapakne. Lah piye? Iki sakmono wis wani wae. Nek bapake kak rek jek tepo-tepo. Nek iki Aku ora aku. Wis apal kok ya. iki langsung dasdes. Apa kuwi? Apa-apa nek ra ngelingi mbiyen bapake ngenehi rezeki wis tak pites iki. Waduh. Sia-sia. Ayo dipites semono kuwi ya cadel tenan aku. Nggih, ini kok request lagu Request lagu. saking Bapak Sumarlan, nggih. Ngesti Wiromo Bekasi. Nggih. Nderek nyekar Nyidam Sari Mawi Bowo. Bowo. Nggih, berarti mengke Nggih. kalih nyekar kiambak mengke. Cek dibuka sik piro? 100.000 rupiah. Laris. Laris tukon Laris, laris manis. Laris. Lah iki nggonku kandel, Mbak. Wah, iki mateng jan mateng iki. Nek abang iki mateng, nek biru urung. Mentah. 5. 5 Nyo sapa? titip. Oh iya, siap. Siap angger nggawa tak ono siap. Iki yo kur nggawa tok kok dibagi sakmene kae yo. Minta lagu Caping Gunung Mbak Tatin, dar kowe dhewe. Ah dite tak pek aku dhewe. Ya Wis mbok nek kowe peken. tegel sakmene kanca-kanca warga laras Tegel. ra mbok bagi ya nek tegel ya kono. Apa-apa aku tegel kok. Wingi ana kasus nek ning nggon aku kono sinden Apa? nek do milih ana duit kudune dibagi-bagi kancane gawa dhewe. Cari ra iso beol. Oh. Pingin ndi? Nggonku kono. Ora nggonamu, aku ora kok. Dadi Ora. aku tetep lancar. Kagem Simbok Sulasi Danyangan ugi kagem Bapak Lurah Bilang Rejo Bopo Sunario sak perangkatipun selamat merayakan bersih Deso Bilang Rejo mugi-mugi Deso Bilang Rejo warganipun tansah guyub rukun subur makmur adem ayem toto titi tenterem Amin. sehat bagas waras amin dari Subandi di perantauan ya Amin. matur suwun Pak Subandi Terima kasih Kang Pak Salato Subandi. Sewu
Gangsal atus 1000 yo liyane ya. Nggone Mas Gading dulu, nanti ini aku masih satu. Oke. Ayo. Iki riyen. Ya. Yo maca Mas. Yo. Ora meneng wae. Ayo. Yo. Saking kula Ibu Darmiati nyuwun mawar kuning kagem sedaya pamirsa. Salam budaya. Salam budaya. Buka. Nggih. Saiki transparan kok. Kepareng Lek buka nyawer iki nang dhuwur. 100.000. Oh nggih, matur matur sembah sembah nuwun. Sembah Mawar Mawar nuwun. kuning. Seniki wonten malih Pak Dalang minta lagu Gubuk Asmara yang menyanyikan Mbak Tatin yang boys. Welelelele. Mobloh tur aku seneng. Ya lah. Kandhane kok do ngeyel. Wes nyanyekno kabeh sewengi dari anak perantauan Pak sama saya Hardiono. 100. Mayan. Nyo. Oke, aku tok wis 600 iki ya. Wis, yo. Ana meneh Mas Gading itu. Tesih kathah niki. Siap. Saking paguyuban Bagas Waras. Nyuwun gending caping Gunung Jenggleng. Lho niki ingkang nyekar Mbak Tatin. Wah iya iki. Lho Tatin meneh. Iki kelakon sewengi mumpluk lambene iki. Tan Tatin. Kandhani big is beautiful. Apa? Big is beautiful. Hah? Lemu ajar bahasa Inggris ki ndi? Lah apa? Bener ora? Inggris Mbok, aku cara ya ora ngerti kok. Inggris cara sentolo. Lah apa nek Big is beautiful. Hah? Beautiful. Beautiful. Kur dicepetke. Iya ngalah. Sampai gunung pira Mas? Oh iki sih. Dari siapa? Paguyuban Bagas Waras. Heeh. Parang nyawer 200.000. Matur sembah nuwun. Paguyuban Bagas Waras. Nggih. Niki tesih enten malih, Mbak. Napa Oke. malih? Katur dalang nak Mas Gading nyuwun bawa sinom padijono bablas ladrang rujak jeruk. Saking Mbah Jo IKPR saking Parantau. Perantauan. Niku. Bawa. Wah, aku rasa le maca iki. Piye? Aduh. Nah, niki. Ayo, to. Piye? Iso ora? Bawa dewa. Bawa dhewe. Bawa dhewe. bawa dhewe. Nggih, Mbah. Oke. Mbah pas apa? Mas, sapa iki jenenge? Mengke saged Oh, ninggal. saking Mbah Jo. Mengke. Nggih. Transparan kita buka semuanya ya. Ya, transparan. 100, 200. 200.000 iki. Nuwun. Liyane do ngitung iki. Niki tesih enten malih. Wonten Tesih. sinten? Sugeng dalu bucange, nggih sugeng dalu. Kula nyuwun gending podang kuning sing nyekar Mbak Tatin. No, Tatin meneh. Saking Gito. Lho sinden 8 mulih wae kok iki yo. Totan Tatin. Aku yo tak mulih wae nek ngono. Aku ora tau tawa do milih aku dhewe lho. Iya ya. Iya ya, soalnya gede dhewe aku. Dadi ketok Ya dhewe. mbah iki. Kodamu apa to jane? Nah, Kuwi do tergila-gila semua. kodame kolor ijo. Niki dari Pak Putra Dikari Gino Nggih. Baladewa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu anak Mas Gading Pak Wukir. Sugeng dalu, Pak De. Ye, derek mangayu bagya anggenipun Desa Pilang Rejo nglipar merti dusun. Mugi masyarakatipun tansah toto titi tentrem kerto raharjo. Amin. Wonten tali asih menika sekedik mawon kalih yuta. luar Sekedik mawon kalih yuta. Setunggal yuta kagem sederek-sederek warga laras ingkang kula tresnani. Setunggal juta kagem anak lanang Ki Gading Pawukir. Alhamdulillah. Masuk rekening, alhamdulillah. Request langgam rengu digarap langgam lajeng didangdutake. Please tolong Mbak Agnesia Nandasari. Wah, niku. kanggo akhirnya dudu Mbak Tatin. Wis ora Mbak Tatin meneh. Tetap guyup rukun kompak solid warga laras seutuhnya sak lami-laminyo amin. Saking Putra Dikari Gino Baladewa. Nggih, sempan won. Apa meneh Mas? Iki tesih enten Wah, saking isi. Mbah Warno Warinem
Dul Sumur. Dul Sumur. Nah niki terusane. Oh ya. nggih. Ngersake lagu Podang Kuning lho, Podang Kuning meneh. Kuning Nggih. loro. Nggih. Iki pira kuwi Mas ayo? Oh, sik. 100. 250. Oh, 250. Matur Jangan luar biasa. Suwun. Piyayi kene iki nek nganu ya nyuwun lagu ya langsung cul Nggih, rawel. Langsung kula cul rawel. ndongake sinten kemawon ingkang sampun request dilalah menika sampun paring rejeki mboten lokak tambah kebak paringi berkah salami-lami ya. Amin. Tikel teko engko ngenehi 100 ya mulih nggo sak yuta ngono ya Amin. kira-kira Amin. 10 kali lipat mulih. Iya. Sapa- Monggo ingkang badhe nyawer mengki tasih wonten wekdal nika. Alah. Nek kepengin 100 dadi sak yuta monggo ya ya. Malah kaya apa. Mbak Capeng Gunung dulu ya, kita kasih Mriki kita senten setunggal melih. Oh iya ya, Terakhir. sisan-sisan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Minta lagu Tiwul Gunung Kidul Ya. saking Bum Desma Batur Agung Lipar dengan unit usaha 1 UPK DBM 2 BMT Batur Agung. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Nggih. Ingkang nyekar Mbak Tatin. Oh iki. Ki Mbak Tatin Nah iki. nek Wah, kuwi gawe-gawe nek sing kuwi kari dhewe gawe. iki lho. Endi ndelok Iki lho. Di ana to? sing nyekar Bro Pastiwi kalian Mas Gading ngono. Ora. Genah iki lho, Mbak Tatin lho. Mbah karepmu. Ben mumpluk sisan. Ya Capeng Gunung sisa jumboh mendoakan. Nggih. Apa jenenge Merti Duson mangke nglendongake nggo parian. Nggih. Nyepakake siji-siji sinden-sinden. Yo. Sopo sih? Kamu, Tatin iki lagi dadi bintange iki, role. Lagi ngerol iki. Engko rol depan. Paling banyak apa kaya banyak? Hah? Paling banyak, tak kira kaya banyak. Ya paling banyak ya kaya banyak. Banyak nyosor sapa? Lah sapa sing gelem disosor? Dalange wae. Oh kalau ana sing aku ngono lho mburi. Sapa? Caping gunung nggih. Monggo Capeng Gunung. Saben bengi. Oh ya jan apik tenan suarane kok ya. Apik nek Pancen nyuarani. Pengen tak suarani? Ora. Kono. Gek nembang lah. Lah ya sing ngenong iki lho omong krungu Karso. nyawang kona. Awas. Ayo. Jas. Ketutupan cakap. Oh. Ya oh. sadirene Mas, minta ketutupan porono sisan. Yen memajang mengkaro janur kuning. Ya. Kembang wae wetahan guna Oh. Jan. Karang yo pengedrame wis bagus atau terampil. Lah iya. Lah Sapa iya. ta jenenge? Oteng. Oh, Ten. Oteng. Alah, sak kelas
apa ora? Sak kelas niku. Sak kelas. Oteng, jenengan kok Oteng. Oteng sapa? Asline sapa to, Mas? Ata. Oh, Ata. Ata, mulane kok Oteng. Pacita Wes pindho ae. Pindho wae wis ora usah oke-oke. Ya. Panas udan. wayahe. Ah, iki Wayahe. saka kono apa kono? Kendi, ayo. Saking Coba. mereka napa mereka, Bu? Saking mereka. Agnes napa Prastiwi? Agnes. Saking bintang tamune. Kayak bintang tamu, ayo penak. Oh, iya. Sing ra penaki sing keri dhewe Ya soalnya sekae sing kentekan. pojok dhewe kae lho, sing ora kepenak ki lho. Ana jangan lombok rasane tuanja. Kemen. Tonjo. Ora apa-apa. Heeh. Aku seneng mangan. Mugi sedaya warga Pilang Reja ayem tentrem lumintu karaharjan. Amin. Amin. Diamini nggih, Bu. Nggih. Wah, jan ibu-ibu nyenengake. Aku. Heeh. Lah iya to. Ana ulah Heeh, Allah. ireng rupane. Waduh, Ngapa kok waduh? ora apa-apa. Ula apa ngono nek ireng ki? Ulah sawa. Oh, Ulah. ndase kepiye sik kuwi ulane? Ya kaya ndekmu. Heh? Aku kira ndek ula. Lah, Ora ngingu aku. ngingu to nang omah kae. Ora. Ketoke aku tau weruh lho. Wah, dudu ula kae. Apa? Sembuh liyane ya. Kadal. Ya iso kadal. Yo, ana ula. Baleni apa ora? Ora. Sebalani yo Iya. oke ora yo oke. Ana ulah ireng rupane. Heeh. Mugi warga Pilang Reja lancar Rezekine. rezekine. Amin. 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 Saiki saka ngendi? Agnes napa Prastiwi? Agnes. Masih Mbak Agnes. Yo, Mbak Penggemar ya Agnes. Agnes. Momet iki Ibu Prastiwi. Ah. Tiba keri. Ayo Mbak Agnes. Aku njumbul Heeh, jumbul. Bluk bluk. kok ana rontokane. Waduh, Apa wi? apa sing rontok? Rambute kula rontok. Oh lah ngono. Rambut ki ana pirang-pirang. Pirang-pirang. Perangan. Ana alis, ana Ana idep, alis, ana ana brengos, ana wi rambut apa, Nes? Rambut sirah. Oh. Ayo, sirah apa? Sirah. Karbu. Aku njumbul kok ana rontokane. Heeh. Sedaya warga Pilang Reja nglipar Gunung Kidul. Heeh. Ya apik komplit tok ya. Mugi tansah ayem tentrem gemah ripah rukun sedaya wargane. Amin. Amin. Bu ra entuk padha lho, Bu. Ra entuk. Kok wis dienggo kabeh kowe? Nek ngono kuwi kancamu kentekan. Oh kabeh tok enggo Lah kok dhewe. kabeh gemari Pak guyub rukun. Lah iki sing wis mikir gemari Pak. Waduh wis dienggo Agnes iki. Sing mikir Saya guyub rukun. rukun. Waduh wis nggon Agnes iki. Aja dintekke dhewe. Isih oke.
Ya, jajal engko mumet apa ora. Bu Wahyu lho wis mumet bangun. Ya, Mbak Riza. Nanana ku ombong. Apa? Apa? Nananaku om. Anak-anak ki apa? Nananaki apa nu? Lambeku ombong. Oh, ya mbok dicethake ngono. Nana. Nananane. Lah aku ketek anane. Pak, Lambeku. pak, apa? Apa? Mbok dicethake lambeku ombong ngono Ya, nanana. baleni. Nggih, baleni. Kok malah diomong-omong kene ombo. Lah ya ombo to Mbak iki. Oh, wis oh. Lambe apa sih kok? Mbek lambe. Lah ya, lambe sumur kae ya ombo tenan kok ya. Iya bener. Lah iya. Lambeku ombong. Gawene mecucu. Jos. Japrut. Sedaya warga Pilang Rejo. Heeh. Manggih rahayu. Wah. Amin. Rahayu wes. Ayo Mbak Ika, ra entuk padha pokoke. Mecucu dadi rahayu. Ya. Piyaga harap diam ya. Piyaga, tolong Langsung ya. Pak berasumsi. Geter ngono kok ndak nganggo. Berasumsi, jangan berasumsi yang lainnya. Sok mecucu sok menjep jar. Ya tetep tekan ngendi-ngendi kok. Heeh, aku dhewe ya ho. Lah, kok to kandhani kok. Yo, Mbak Ika. Tuku telo. Tak kira aku live TikTok ngono ya. Digawe tape. Kowe tape. Heeh. Mugi-mugi Bapak Ibu sedaya Tapene lagi jar. baleni nggih. Mugi-mugi Bapak Ibu sedaya sehat-sehat awake. Amin. Amin. Ya, Tak Bu kira- Ayu. Tapi arep ni ombo-ombo awake ngono. Tak kira ya padha Riza. Awake lemah. Sapa? Sapa ayo? Kok iya, Kakean gajih. iya. Cocok. Matur nuwun sedaya warga Pilang Rejo. Sampun nanggap Mas Gading, sesuk nanggap malih. Amin. Kreatif iki jenenge. Kreatif. Nah, ngene, beda Ayo, cekak beda. Ibu-ibu sing telu wis do sedekap ya. Ayo. Ayo. Ya. Ya, Mami dari Mbak Neti. Mbak Neti Sulandari. Ayo. Gawe gepura. Gawe kepuro. Pitulasan. Dinggo pitulasan. Mugi warga Pilang Rejo tansah pinaringan kasarasan. Amin. Iki lancar loh, tekan kene wis beda-beda kabeh loh. Iki tinggal Ayo. Bu Wahyu, Bu Prasti. Yo mikir ya. Ayo. Ayo. Momet, ha. Rapopo? Sak-sake. Saentuk ya. Yo. Ana rondo Oh. Nah. entuk duda. Hmm. Muga Pak Lurahe Pilang Rejo amanah kanggo rakyat sedaya. Amin. Lah langsung lancar. Wah, Pak Uri. Salah Mbak awak dhewe Pak salah ora Mbak. dikei. Lah ya awak dhewe ra nggo Pak Lurah kok. Mak. Pinter Mbak Wahyu. Aku tak gawe iso. Saiki Pak iso. Wis ora iso. Telat wis. Ora iso. Ra gawe bungae Pak Lurah ya. Wah, awas Pak Lurah. Ya wis rezekine dhewe-dhewe kowe wis sak ombyok ki lho. Alah iki mau dibagi ya. Ora gue aku tok. Bu Ayo, Bu, Prasti. Yo. Dinggo Pak Lurah entuk 100 lho, Bu. Lumayan, Bu. Ning Berengarjo Heeh. tuku ketan. Mboten niku ketan kok. Kruk. Oh, toh. Kok
Dia ya nesu-nesu. Ngono wae nesu-nesu. Karo penonton ya dia Karo penonton lho. Mugi Pak Lurah Sunaryo pancen lomo tenan. Oh. Ya. Cair. Ngene hebat. Lho, Mak. Lancar iki loro keri. Nek urung ngenehi aku urung lomo, ya ta? Pak, Rasa meri. isi ora, Pak? Entek po ijek. Baleni kabeh nggo Pak Lurah ya. Baleni kabeh sak gawe yogane. nggo Pak Lurah. Baleni kabeh sak yogane. Sindene kok juk baleni aku ya rego Pak Lurah. Lah kok Pak Lurah tekor. Panas udan panas lengaling capek gunung Pak, wiyagane lemes urung oleh, lemes iki Pak. urung oleh Pak. Marai Mary to. Nadyan wadon sarata. Ngapa kok deng? Ngambek iki. Iki demo iki piye? Pak Lurah iki lho pengendange Mas Keswan lho. Rene ngono. Tak wae. Lanang. Ayo nekat tenan nek sing ngendang iki. Nekat pokoke. Iki ana pengendang Mas. Ya Ora pengendang iso mlaku-mlaku nek ora saking nekate. Ayo. Sukses. Mane banyu bane. Weh bojoku ye, melu Oh. seneng. Lumayan 50-50. Matur suwun. Matur suwun. Matur sembah nuwun nggih, Pak. Nggih. Caping ngono sampun dipinangkani. Nggih, sampun. Wah, jan oke. Luar biasa. Melumpuk kabeh. Lumpuk. Ah. 1000 Berkah barokah pokoknya. ya. Ya paling oke 1000-an nggonku. Hah? Sek 50.000 karo 100.000 neh ke nggonku kabeh. Nggonku 10.000 10.000. Kandhani lakone bengi iki lagi. Lagi taten. Wah, iki kelebon Apa? layang lagi nih. Siap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iku wis tak waca urung ya? Urung ketoke. Sugeng dalu warga laras ugi Dik Gading nyuwun lagu Aja Dibanding-bandingke. Waduh. Nggih. Oh. Saking Mbak Yustiningsih matur nuwun. Nggih. Siap. Lagu Dibuka, Mas. 100.000. Oh, nggih. Mbak Agnes no. Serok Yuto mau Pak Oh. Putra Dikari. Saiki selanjutnya kita tampilkan. Tampilkan dulu Iya. ya Mbak Agnes ke muka. Mbak Agnes. Nanti ketemu sama Elisa Tatin lagi setelah Iya. intermezzo. Mbak Agnes adalah lagunya adalah Rengu. apa? Rengu. Rengu. Iya. Agnes dhewe. Heeh, Agnes. Yuk disepoti Mbak Agnes. Monggo spoti. Jebul aku ora ngira, ra jebul aku ora ngira yen temen kamu tiara ana ing langit ana rasaku. Agnes ya. Kaya wong bingung. Lah iki lho, Jan. Elok. Bocah 150 suarane otar ngono lho. 150 apa? 150 punjul setetek lah. Ora ono malah. Punjul apa? Punjul apa? Punjul setetek. Punjul setetek, setitik.
Setitik. Titik. Setetek. Setek. Sugeng dalu Mas Sugeng dalu, Gading. Mbak Agnes. Nggih, alhamdulillah dalu menika sangat meriah Nggih, wonten ing meriah. Pilangrejo. Saran kalian Mbak Tati dan Mbak Ijan. Elisa. Power suarane Mbak Agnes ki kuping song wang wang peng peng peng. Ayo mbrebeki kurang. Begitu. Kan mongko mau bengi saka Pekalongan lho, ya. Ora capek. Ya kan demi Demi Mas Gading tersayang. dan warga Kowe Laras. mambengi nggih. ya saka Ponorogo. Lah, Ora iya. capek. Ponorogo aku wis kos teliko. Wis keren. Nek Biasa. biasa akeh banget ning Pekalongan adoh luwih adoh Pekalongan. Oh, iki diparingi bawane soalnya akeh Mbak Agnes 2 juta. Ya, saking Pak Putra Iki Dikari. tanggung jawab. C. Kowe mambengi nang Pekalongan dhewe to? Dhewe Ya ngapa? wis saiki dhewe ya. Nggih aku. Piye ta? Iki do ngopo? Ora oleh lingguh mong. Loh, ketno wis ngadeg 2 lagu lho, ngadeg terus. Cah loro ki akeh dhewe sakmene iki ya tadi ngadeg terus. Ngadeg terus. Oke ki piro? Lambu. Ora kena lungguh, aku yo ngadeg terus biasane yo biasa wae kok. Lah, Wong lingguh ngono kok. Biasane. oh biasa. Saiki Biasa Nah, saiki lingguh aku. Oh. Tak kira ngadeg. Ora. Ya paringi bawane rengu. Heeh. Memanise merak hati Sing ngendang. Dikirim buat Ibu Panewu ya. Ya. Nggih, spesial kagem Pupanewu. Iya, ibu yang cantik. Yang selalu ceria. Ayo kowe nembang. Oh ya. Matke duit yo. Ora dirana. Bacaane mung halos manis. Ayo kowe nggone podang kuning ra dinggo. Lah ya kuwi, lah ya aku ki sok kecampur-campur manuk barang kuwi mau lho dadi Oh, ya ya kan. aku sok Kulino bingung. kok ya. Mm. Saking kulinane. Rapopo. Campur sithik. Ganda seluas wira gane Iki biasane mikir tekan. Biasane mikir Biasane tekan. lek kontrol mic iki. Heeh. apa? Kontrol mic. Kontrol Kontrol. dinamika. Cok tak cekelke soal ini. Yo. Rina wengi mantra tapan montang manting tanjena kang masira dewang bagus gampang temen hamba Kasih salam dulu buat Pak Putra. Nggih, sampun Nggih. dipun pinangkani saking Pak Putra Dikari, matur nuwun. Makasih Mbak Agnesia Nandasari Nuring Tias menika Mas Matur sembah Gading. nuwun, Mbak Agnes. Nah, menika mbok
saged nyawiji kalih kita semua di panggung Bapak Lurah ya. Nggih. Ya, Pak Sunaryo. menawi wonten pangandikan terus nanti habis itu yang dinanti-nanti adalah door press. Iya. Oh nggih, niki kan sekalian minangkan Ibu Darmiati mawar Nggih. kuning. Mawar kuning nggih Sepote, untuk nggih. menghormati Nggih. Pak Lurah nggih. Nggih matur nuwun 2 menit nggih. Mau Wes maju. Ya wis. sing Kok rong gadai- menit mawon to, Pak? Jenengan ki arep tak nai Ampun, sepot rong kok menit. kesusu lho. Niki dikei sepot mboten? Ora usah. Ora sah oh ya wis. Bras-bras kaya Pak Lurah langsung. Cus. Kula tesih gadai tugas Napa, Pak? door press. Door press. Door press. nggih. Door press. Sisa-sisa tadi sore. Oh, ngaten. nggih. Nggih. Sisa. Nyuwun tulung nggih Bapak Ibu sing duwe kupon didelok. Kula meng bacake ping pindho nek jenengan oleh jenengan pendet teng panitia belakang clear. Nggih. Dicatet tenanan, disiapke saiki. Monggo. Panitia? Cocok. Nggih. Mbak Tatin mendet 5 lembar. Ya. Mbak Anissa mendet 4 lembar. Nggih. Wah, door press. Door press. Aku ora entuk kupon ya, Pak. Oke, sing siji kambing keri dewi. Yang hadiah utama nggih niku kambing. Yang utama kambing. Nggih. Monggo Mbak Tatin. Mbak Tatin 5 lembar. 5 lembar. Merem Pak, merem apa melek? Diocak-ocak. Sik. Adepe nendi? Disiapke. Yo, mono Bapak-bapak Kuponnya Ibu. Satu, Disiapkan. 2, 3, Iya. 4. 5. Alah goda lho, Pak. Kok dong godani aku to mbok aja ngono kuwi to. Ah. 5. Oh. Yes, aku Dibacakan. 4. Oke, Mbak Elisa ambil dulu 4 ya. 4. Kok numpuk. Siji. Loro. Numpuk 3. 4 sudah. Nggih. Mbak Tatin dulu dibacakan. Siap. Hadiahnya TV. Sekarang hadiahnya TV nggih, Pak Hadiah Bu. TV. TV flat dicatat, diling-ling. Oke, saya bacakan. 0 Kosong 8 2 5 0825. 0825. Dicatat Pak Panitia. Catat Diambil di nggih. belakang nggih TV flat. Ada? Oh, Diambil di panitia mboten mriki Mas. nggih, niki nya. Langsung panitia nggih. Niki. Terus Lanjut. hadiahnya niki napa niki Pak? TV. Setrika. Ini Yo, Setrika. Yang kedua. Setrika. Aku sisan kabeh apa diselingi Niki, Elisa? Mbak Lisa. Yo. 1, 5, 6. Siji 5 enem. 1500 enem. Sewidak enem. Ada? Tapi Mbak Lisa. 1566. 1566 Enten mboten? gosokan. Ada. Gosokan Nggih, lumayan, siap, Bu. kono. Diambil di belakang. Guys, Gosokan meneh. selanjutnya gosokan meneh. Nomere 0366. 0366. 0366 monggo dipendet. Diambil di belakang. panitia di belakang clear. Lanjutnya Gosokan meneh. gosokan meneh. 0334. 0334. 0334 0334. diambil di belakang panggung. Hmm. Terus ceret. Pak, apa namanya? ceret. Di cerete. Lagi. Wah, nek ya aku ceret yo hadiah aku. Aku duwedus. Oke. 2302. 2302. Ono ora? Enek ora enek pokoknya nenten Tak buri. jupuk deleh mburi nggih. Termos. Termos 0309. 0309. Diambil di belakang. Termos. Termos lagi. Oke, termos lagi. 0829. 0829. Terima kasih. Diambil di belakang. Terus pinten nih. Lho engko luwih saka 10 kuwi ya. 2398. 2398.
Ya, yang ketinggalan bisa lihat live streaming diundur ke dikit. 2398. Satu lagi. Apa iki hadiahnya? Apa Pak? Niku raket tok. Raket tok. Oh dibungkus ya. Ini saya kuah nih. Oke. 0367. 0367. 0367. Muga-muga entuk gek entek ya. Mane-mane Cik. Terus kipas angin. Entek Pak, ampun telas Pak. Setelah Tasih mboten. kok ngentek waktu Mas. Weduse kapan weduse? Mengko. Oh, mengko. TP plate wonten nggih. Pun, songo Wedhus. niki wau. Wedhus. Kapan Pak? Jenengan ki get-geti mosok sakniki oleh Niki wedhus. sing entuk wedhus. Yakin? Yakin Pak? Tahun kelahiranku. 19 Ini ora 1977. 1977. Konten Oh, diambil di belakang. Ngapus. entuk wedhus. Wedhus. Ayan. Isih pira, Pak? 1977 kapat kambing. Dapat wedhus. Isih pira niki? Wedhus. Wedhus. Ah, 5 lagi, tinggal 5 lagi nggih. 5 lagi. Selesai. Monggo, monggo. Mas Gade ngambil lah. Mas Gade ngambil 5 ya. Yo, ambil 5. Nanti tak kasih aku tak bacain. 5. Ya. Ndak ora sida wayangan, 5 lagi rampung. 2, 2. 3, 4. Yang merasa 5. merasa Oke. punya nomor menghubungi panitia di belakang clear. Sudah. Dah. Nyasa. Yo, selanjutnya. Yuk. 1961. 1961.